Maha Vira. Posisi kita nggak enak ini mas sayang. Sumpah apa calonmu cah ayu aja guyang-guyu laliana lali baca lali waya lali beto rasane wong lagi gendro pilih bacot apa pilih murah yen murung tak trimo gantung rasane sewingko ning awak para guru numpak coba mlakune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh papala aduh piyong anakmu kaya wong gemblong kapan tika paring ditulung iwak cucut wadai karo kebacut alias kadung asik mas aja Maha Vira lagi ayu tak tunggu-tunggu ora liya mesti ramu ya ya rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyang-guyu laliana lali baca lali waya lali beto tok tok kita tok rasane wong lagi gandro pilih bacot apa pilih murah yen urung tak trimo gantung rasane sewindu ning awak marah ning guru numpak cara mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar pasti waduh papala aduh piyong anakmu kaya wong gemblong kapan tika paring
kebacut